Bismillahirrahmanirrahim. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha. Wa kadzalika tukhrajun. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin tsumma idza antum basharun tantashirun. Yukhrijul hayya minal mayyit. Yukhriju iso ngetono sapa Allah taala al hayya ing barang sing urip ditokno minal mayyiti saking barang sing mati. Materi sing urip iso diciptakno Allah saka barang sing mati. Kal insani kaya dene nyiptakno manungsa minal nutfati saking mani. Woto ini lan nyiptakno manuk minal bedoti saking endhog. Wa yukhriju lan ngetono sapa Allah taala al mayyita ing barang sing mati. Anduk fata tegese misale nyiptakno mani atau sperma wal bedo talendok diciptakno minal hayyi saking barang sing urip. Wa yuhilan uripna sapa wa taala al-ardha ing bumi. Oleh urip binabati lan anane tanduran ba'da mautiha sause keringe otomatine arep. Ayya basiha to yubsiha sami tegese sause keringe arep. Wa kadzalika ay wakal qudra al ikhrat. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kemampuan ngetokno urip sangka mati, mati sangka urip. Aidi khroju tegese kemampuan ngetokno barang urip sangka mati lan sawise itu khrojuna den tokno sira kabeh nal kuburi sanging kubur. Bil bina iklan kabangun lawan dibina ana lil fa'il maring fa'il. Wa kadza dikata khrujun wal maf'uli lan din mabnina maf'ul wa kadza dikano ukhraju. Itu sami-sami qiraah. Wa min ayati lan setengah saking tondo-tondo kekuasaane Allah utawi an khalaqakum min turab. Ayatihi ta'ala tegese ayat Allah ta'ala adalati kang nunjukno ala kudratihi ngatasi kudrat Allah ta'ala. Rupane an khalaqakum. Utawi yen to gawe sapa Allah ta'ala kum ing sira kabeh min turabin saking lemah. Manane sing sangka lemah kum iku aslukum. An khalaqakum khalaqa aslakum. Tegese Allah gawe ing asal usul sira kabeh rupane agama Adam. Pertama manusa digawe sangka lemah, summa idan mongko nalikane digawe sangka lemah. Antum te sira kabeh iku basyarun iku dadi manusa, min gamin saking getih, walahmin lan daging. Padahal mateni ini riyen saking lemah. Antasyuruna dadi semebar sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Wa min ayati lan iku setengah saking ayat Allah taala an khalaqalakum utawi yen to gawe sapa Allah taala lakum maning sira kabeh min anfusikum. Saking materi utawa saking awak sira kabeh utawa saking nggih materi utawa jenis sira kabeh. Nggih kula terang. Azwajan ing pira-pira bojo utawa pira-pira pasangan. Manane takhallaqat tegese kaciptakno sapa Hawa Sayyidah Hawa bin doli Adam saking igane Adam. Saking igane Adam. Wasa irun nisa ilan kaciptakno sapa sekairine pira-pira wedok minu tofu dijali saking manine pira-pira wong lanang wan nisa ilan wong wedok. Litas kunu ilaiha supaya dadi tenang sira kabeh ilaiha maring nisa utawa maring aswad wa ta'lafuha lan ngrasa nyaman sira kabeh ing nisa. Wa ja'ala lan gawe sapa taala binakum antarané sira kabeh jami'an halis kabehane mawaddatan ing rasa seneng. Warahmatan lan rasa saake. Inna fi dzalika satamna ing dalem kono-kono kabeh ilmu mazkuri dikse barang kang disebut kabeh la ayat nyektine dadi ayat di kaumin kedhe kaum li kaum yatafakkarun kedhe kaum yatafakkaruna kang gelem mikir sapa kaum fi sunnillahi taala ing dalem ciptaane Allah taala. Wa min ayati lan setengah sange tanda-tanda kekuasaane Allah khalqus samawati utawa gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waqtilafu alsinatikum lan bedane lesan-lesan sira kabeh. Lughatikum tegese bedane bahasa-bahasa sira kabeh. Min arabiyatin saking bahasa Arab wa ujmiyatin lan bangsa ajam. Ana sing maca wa ajamiyatin lan bangsa ajam sami ujmah ajam. Wa ghairiha lan liyane arabiyah lan ajam. Wa alwanikum lan ya kowe iku beda rupa-rupa sira kabeh. Ana sing min bayatin yaiku putih, wa sawadin lan ireng wa ghairiha lan bayatan sawat. Tawa antum halete sira kabeh ku auladu rajulin wa anak wong lanang wahidin kang siji wa mra'atin lan wong wedok wahidatin kang siji. Sami-sami bapak Adam ibu Hawa. Inna fi dzalika satamna ing dalam mengkon-mengkon kabeh la ayat yektene pira-pira ayat dalalatin kang nunjukno ala kudrati ta'ala tegese
nunjukno kudrat wa ta'ala lil alamin kedhe wong sak dunya kabeh utawa lil alimin kedhe wong sing paham kabeh bi fathil lam lan fathil lam lil alamin wa kasriha lan kasroe napa lam napa lil alimin sami-sami kira lil alimin kalian lil alamin manane dawil uquli tegese kang duweni pira-pira akal wa ulil ilmi lan kang duweni ilmu wa min ayati lan setengah saking ayat Allah taala mana mukum ta turu sira kabeh bile ning dalem wektu bengi wa nahari lan ing dalem wektu rino kowe iso turu biro dadi lan kersane Allah kowe karep turullah nak Allah ora kersane ora iso rohatan krono dadi istirahat lakum kedue sira kabeh wabti hukum lan oleh golek sira kabeh binahari ing dalem wektu rino kowe golek min fadlihi anugerah Allah tasarrufukum tegese tasarruf sira kabeh atau aktivitas sira kabeh. Tasarruf ku manane napa? Gonta-ganti aktivitas niku jenenge tasarruf. Mboten monoton niku tasarruf. Mulane diarani ilmu sharaf kok wazane digonta napa? Ganti. Wa tasrif riyah manane angin silih berganti teko jenenge tasrif. Tasarrufukum tegese napa? Menurut iki kuno manane tasarruf kok aktivitas sira kabeh kita labil ma'isyati ing dalam golek penguripan. Iku yo kira dadi iklan kersane Allah. Inna fi dzalika satana ing dalam kono-kono kabeh ayat nek dadi ayat kaum ing kaum ya sonakan gelem krungu sapa kaum. Sima atadaburin to sama atadaburin lan krungu sing gelem angen-angen wa ibaren lan krungu sing gelem iktibar. Wa min ayati lan setengah saking ayat-ayat Allah yurikum utawi ayuriyakum. Manane yurikum tegese mirsakno sapa Allah pengin sira kabeh. Ira atukum tegese uti Allah mirsakno ning kowe kabeh albarqa sangka kata aro yuri iraan iki terus di masdarno dadi mutada muakhir utawi oleh merono ing sira kabeh albarqa ing kilat Allah merono ning kowe khofan krana ngekeki rasa kuwatir misale lil musafiri kudu sing lunga minas suai sing boro-boro bledek tapi wa tama'anan Allah yo marai ngekeki harapan misale lil mukimi kudu wong sing mukim filmat bil mukimi kedhe wong sene ngomah ngekeki harapan filmatore ing dalem turune udan wa yunazzilu lan nibano sapa Allah taala minas sama'i sanging langit ma'an banyu fayu fi mongko iso nguripno sapa Allah bi lan ma'al ardo ing bumi ka adamu dia sause matine arat ayub siha atau yakasia tegese sause garinge arat di antam buta gambar arat yang to kula par tapi dalika satana tetep ing dalem kono-kono kabeh ilmu mazkuri sause barang sing disebut kabeh la ayat ning kene dadi ayat di kaum men kedhe kaum to di kaumi yaqilun kedhe kaum yaqilun kang dene akal sapa kaum ya terbaru tegese kang gelem angen-angen sapa kaum. Ini kula terang nggih iki pun surat napa Ar-Rum nggih. Terus kula terangaken masalah lisanul arabi riyen lisanul arabi terus nomor kali kula terangno menyangkut tahlilul lafzi ning gone lafaz-lafaz maknawi. Ya terus ketika para ulama tafsir ketikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafaz niku hakikat. Hakikat itu ya hakikat misalnya urip itu ya ambekan. Urip niku ambekan, mati itu mandek ambekan. Kita takoki misalnya tarifnya mati kuwi. Ora urip apa ora ambekan. Mboten jawab lho, ora sampeyan tak latih ilmu mantek. Sing diarani mati niku cara ilmu mantek kok didul hayat, angger gak urip ya mati. Terus salah mati-mati ku. Nah cara medis itu misalnya nopo jantungnya berhenti tapi detak nopo jantung tapi nopo itu berhenti. Kemudian agama, ini ruang tenan dia. Agama itu menyisakan satu fakta yang nggak terbantahkan oleh siapapun. Jadi itu misalnya begini, sampai saya tanya, orang tuh kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu udah bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita. Ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri udah ikut mati.
Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa satu naka anir ruh oleh roh min amri rabbi. Jadi ini penting kolaborakan. Sebab niku ya ora ono mati, makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya tidak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf fisik kita ini problem, gara-gara kita punya fisik, kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ra penting-penting ku cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa. Karena yang kita penting ternyata tidak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu mana ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Ya, mungkin kau latihan goblok sih, kok bar goblok terus pinter. Kok gobloknya gak masalah, sementara gini kau latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Saya orang benar terus ya tahu benar. Sama tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya. Terus roh sendiri mati enggak? Enggak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak bisa berkeliaran. Itu nak para nabi bisa jalan-jalan. Mulane masyhur, Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, jadi Nabi malah dawe ringan. Malah ape cuma orang mati. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu. Hayati khairun lakum wa mamati ya khairun lakum. Aku mati ya ape, urip ya ape. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi nopo perilaku nopo perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah, ya malah pena aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok gue ya jadi nak kelakuan ape aku muji pangeran, nak kelakuan elek wong aku supaya para pangeran tak jalukno. Mane ndak bekum terus no ae. Selain itu bakat ya ono sing jalukno nopo? Sepuro. Lah prop sajane kowe lah yo urip. Kayak misalnya mati saiki lah yo urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Seperti duwe malaikat terus panjang no. Mulane sampai butuh nopo? Atakoh kubro ana cara mriki. Sing diwaca nopo kuping ati. Nopo cara? Boleh. Enggak cara mriki. Beda. Nah cara bahasa kitab iku atakoh. Cara mriki beda. Beneran mlebu neraka apa beneran mlebu swarga? Maksudnya benar mlebu neraka ta ben gak mlebu swarga. Lah wong jelas mlebu neraka kok mesti vida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Vida. Vida menawa kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampeyan aja darani bid'ah. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdekano mayit utawi tiyang saking neraka. Dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 gol. Di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah itu bagus itu peningkatan. Saya mau coba nanti blengoran gegemi. Nah saya anaknya jagungnya dihitung sitok-sitok. Nah saya ngeliat perahu gitu. Kalau bela-bela diundang rata teko karena itu semua ketok orang meyakinkan perahu di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj.
Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi enggak? Ketemu. Karena bagi Allah enggak masalah. Dia masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen hubung Nabi dan saudarane hasud. Ya punya sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mereka jadi beda madhab. Jadi ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad, kenapa orang Nabi Nuh jadi beda madhab? Ya nggak perlu. Karena kalau Nabi Nuh itu madhabnya nak orang fasik, didongakno mati celaka mencet. Nah Nabi Muhammad nak orang fasik didongakno disepuh. Dukung beda madhab maslahatnya ora ketemu. Jadi ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak orang kok itu dawuh Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuh Nabi itu begini, sampean tak ceritanya. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, sing mujmalah yang Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Itu nggak ada sentimen. Masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat. Nabi Ibrahim diam, padahal mati Ibrahim paling tinggi di langit 6. Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim bukan komen. Ya bareng munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajib sholat zakat dan Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus itu mesti dipikir, tidak perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita, umat sholat zakat. Umatku yang bener orang kuat umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Cara aku dari Nabi Muhammad. Muhammad itu Nabi yang meskipun Abdul Khalqi tapi kan junior ya bantah. Cara kula Nabi ini tak bantah, beda umatku. Tapi Nabi Muhammad itu gak seneng debat itu karena punya akhlaknya. Cara Nabi ini kue, ngawur umatku cukup padat no. Tapi Nabi Musa jelas ngendikan umatku era kuat apa meneh umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulanya kalau senang kata saya tadi di channel Abidin, sholat sedina saya rakaat. Nabi Musa ketok keliru nih, jadi sopo saya rakaat rakuan. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina saya rakaat. Kalau kita nate sholat sedina 300 rakaat, di sana tahu. Paling kan aku Nabi Musa kalau nate. Tapi yang mau tahu tok aja terus. Lo itu kiang-kiang kuno nak Ramadan cek kuat lo ya. Terawih kan wis piro? 33. Iku nak sing waras bunyi cek tahajud piro? Enggak 33 tahajud standar piro? 12. Kok 2 lama ate. Wah. Kowe wis gak murahan tenan kan. Tahajud itu standar piro? 13 kan. 13 itu tahajudnya 12, witire sito, utawa tahajudnya 10, witire 13. Kabeh riwayat itu 12 kan, 12 witire sito berarti 13. Berarti 3 guys kayak 20 sih. 20 ambek 13. 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing serodok kiai kan qobliyah badiah. Asal coba diasar loh. Wes nglangkai 50 sembrono, Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dia ora buatan kok terus gak terima guys meneng ae, itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nanti 5 rakaat, 5 waktu, gitu. Berarti kan itulah rakaat. Nah yang ada sentimen itu begini, lalu Nabi Musa itu nangis, lalu Nabi Muhammad sebenarnya bisa nangis. Aku ya pengiran, mayuki kaya Musa, saya nangis, gue nangis nak gue kok. Ya Allah, saya itu tidak mengira ada ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi, ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kayak gue ono wali kutub ya, wali-wali dewe, dengan boleh merokok. Kita kan tidak punya sentimen. Itu udah baik dalam kehidupan orang kalau tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal, Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimen. Oh sering gerutu. Tapi lucunya pangeran itu seneng gak gerutunya Nabi
Musa. Dan itu nggak bisa ditiru, masyhur itu. Karena ketika dia gerutu terus gitu, ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah, khiddah omongan sing tajam sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, gua ya alam data, pangeran gue sapal mbek gayane ini, jadi yo dibaro. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis. Makanya gerutu itu ya oleh brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel itu ya oleh asal proporsional. Itu siji syaratnya keyakinan, itu kasih pangeran. Problemnya kan orang kasih.